Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa dzurriyyatihi wa ibaadihi wa al-hadrati wa al-hadrati wa al-hadrati Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal muharramatu faslun wal muharramatu faslun ayat tawilu faslun apa? Kira wong wedok sing ora entuk dene kekasih dinasi kelawan dari tertulis iku ardakun ono papat bil musyaharatu sebagai morotuwa hubungan morotuwa wahya utawi ardaah iku umur zaujati ibune bojo wedok wa in ala senajan sapa munggah wa in ala senajan sapa munggah sapa umuha ibuke umur zaujah sawaun ibu kodro min nasabin saking tunggal nasab aurodo ilmudawa serta persusuan sawaun ibu kodro yang mereka meneh dimindai motor wong akan wong lanang sampai wong wedok akan untuk mindai motor wong kuwi ora wa in ala di sak pemugai wa ta'al tawi yen to tumipo apa dulu zaujati jima bojo wedok bojo lanang bisa zaujati lawan bojo wedok dengan syarat ning kono kuwi wa ta'al dulu zaujat bisa nikahi anake terus nikahi mak wa hiya utawi tanda Warrobi batu lan anak walon bintu zaujati tegese anak wedok bojo wedok anak walon ku berarti anak tiri anak tiri kok gawen bojo wedok alkan ngomong lanang rabi rondo nikahi makne nikahi makne asli nikahi anake makne dikedahi sik yang kedak karo terus kalau sekilo maknanya dipegat jibule kok ayu anak ini nanti anak ini anak orang itu terus anak walon kok ini ila dakhala yang dalam nalikane mlebu dalam arti kita dukul itu jima itu ila dakhala yang dalam nalikane jima sapa sae begini kelawan ibune wajah jalur anbilan bojone bapak. Wah itu nikahi maknane wahidah. Ikulah ala takbiti orang ngatasi selawase. Bermin jihadil jam'i balik saking arai ngumpulake. Patut kali berapa? Ada satu proses itu yang harus disebutkan. Ono terus ditambah biro iki 4. Ono perkara ning ngendi ora entuk kumpulke wong wedok loro. Kan wong lanang entuk duwe bojo iku nanti piro? 4. Ning ora entuk kumpulke wong loro iki. Sing pertama waya utawi wahidah sing pengecualian tidak untuk selamanya tapi min jihadil jati ngumpulke wong wedok loro. Sing pertama ukhtul zaujati ya dulur wedoke bojo wedok. Ora entuk nikahi Mbak Iwadi ngono niku utawa karo Mbak Yune. Beneran sahur ngono niku.
ketika dalam keadaan masih hidup, misalkan wong lanang nikahi untuk wong wedok, lah wong wedok bojone kuwi wong duwe adik, terus dibujui, bojone wedok mau kayak ibu yo mesake men yo ono ya nek kok yo ora ledan entuk bojone nak nikahi ora entuk. Ngene sing pertama waliya uktul zaujah, ora entuk ngumpulke tunggal kan. Pintu cerita nak wis mati salah sijine. Wis pegat salah sijine. Palayan semau nuli ora kena ngumpulake sapa rajul bena ing dalem antarane uktul zaujah, bena ing dalem antarane zaujah wa bena uktiha lan ing dalem antarane dulur wedoke. Zaujah min abin saking tunggal bapak au umin utawa tunggal ibu. Au bena utawa wa bainahuma au bainahuma utawa antarane zawj lan uktiha nasabun utawi nasab au rodhum utawa tunggal susah. Sing kudu digaris-garis iki jugane iki nasabun au rodhum dulur kandung ataupun dulur persusuan itu nasab. Kali wong lanang niku ngumpulke wong wedok loro. Ngumpulke mbak yune karo adine utawa adine karo mbak yune. Walau robiah senajan ridho sapa uhtuha dulur wedoke zaujah bil jam'i kelawan dikumpulake. Walaupun salah sijine kuwi ridho. Misalkan bojo pertama ini gak iune ngono niku terus dibujuki ngono kan iku tak nikahi san nang gawe awakmu timbang entuk wong liya nak penting entuk aku. Tur yo kumpul dadi siji karo awakmu. Salah satune ridho utawa bojone utawa dulur wedoke bojone ngono niku ridho, tapi tetap dadi berburu. Walaya sebab sing ora entuk ngumpulke ngelik sinten? Sing ora entuk ngumpulke wong wedok loro dadi siji. Walaya jema'u lan ora kena ngumpulake sapa rajul aidon halim malih bedal mar'atin dalem antarane wong wedok. Wa ammatiha lan bulike. Bulik saka bapak mar'ah. Ora entuk ngumpulke wong wedok karo maklike, karo bulike. Padha saka tunggal bapak atau tunggal ibu. Dengan saling menurut. Oh iya ini kok di sisi dia ponakan itu dengan sah. Walau beda maradilan orang dalam antaranya wong wedok wako latihalan bibit saking ibu marah. Baik jamaah nulilamun ngumpulake sapa asah seseorang beda maning dalam antaranya wong harum makan haram apa aljamu ngumpulake. Apa aljamu ngumpulake beda maning dalam antaranya mar'aten antarane wong wedok loro kuwi mau diakin kelawan akad wahid kang siji nakah kang nikahi sapa sahes utawa man guna ing mar'aten kuwi ing dalem akdun batolan apa batal apa nikah hubungan nikah ing mar'aten tidak diperbolehkan. Nah dinikahi bareng atau nikahi ada tenggang waktunya, ada jaraknya. Misalkan tahun ini nikahi Mbak Yune, berikutnya nikahi ini. Itu tetap tidak diperbolehkan. Aulamnya jemaah utawa orang mulai sopo sahes beda umai dalam antarane mar'aten bal nakah balik nikah sopo sahes bima ing mar'aten murah taban hale diruntutake durunge sing batane mongko utawi sing nomor loro wa ya asal iku al-batil batal to diruntutke sing tetep batal batal sing nomor loro misalkan sing awal nikah yakini terus sedelo nikah Mbak Yune utawa sewalah pernikahan yang kedua itu maka dianggap batal ini dua kali batal itu uliman lamun dingerteni in ulimat lamun dingerteni sapa asal bikotu wong sing pertama sing dinikahi sing pertama
Baik juhilan nuli lamun dibuduni sapa sabiqah batolan mengko batal apa nikah hubungan nikah mar'ah. Ulimat dalam hari ini juga ngerti. Nek nak juhilan iku meneng-meneng. Berarti nikahnya batal kabeh. Wa in ulimat lan yen to ngerti sapa asabiqah wong wedok sing dhisik sing dinikahi sing pertama. Ini masih membahas yang dua niku wae sarah sing dua sing ora entuk ngumpulke dua saudara perempuan atau ora entuk ngumpulke ponakan lan bulik mau sing saudara muni amung dicegah muni amung dicegah sapa sawes mingguna saking mar'ate wa man dawi sapa wonge iku harum haram apa jampuhuna ngumpulake wong wedok loro dinikahin kelawan nikah haruma mongko haram apa jampuhuna ngumpulake wong wedok loro ayon halim-halim bilwati ing dalem simae bil yamini kelawan kepemilikane tangan dalam arti kepemilikan yang sah. Wa kada lutai koyo mengkono haruman laukanat lamonono sapa idha salah sijine mar'aten iku zaujatan bojo wedok wal ukhra lan sing weneh iku mamlukatan budak fa in wati amri lamun jima sapa saas wahidatan ing siji minal nam lokate saking budak loro haruman monggo haram apa al-ukhra budak sing meneh ataya rumah sing wis haram sapa al-ula budak sing pertama bitorikin kelawan dalan min turukin saking biro-biro dalan kabai iha kaya dene adol al-ula watazwi jihalan merapi al-ula wa asaro lana wa isyarat sopa musoneh bligo bite kuliah mare batas-batasnya saben-saben siji bikaulihi kelawan pengucapin musoneh bayang rumuran narum minar rodoi saking tunggal suson apa sapa mawon yang rumukang haram minan nasab bisa tunggal nasab seperti halnya tunggal nasab tunggal sepersusuan itu juga haram pada bakalan wis dhisik apa anal ladzi sebelumnya yang rumukang haram sapa alagi minan nasab bisa tunggal nasab diusap kono itu Ayah rumu mongko haram dirodoi kelawan sepersuan apa tilka sapu mengkono laki ku ailon halim amri ya padha sing diharamake tunggal nasab apa itu sing ditunggalke sepersusuan juga ada tujuh terus ditambah ono papat terus tambah ono sing ngumpulake niku sumasaro anu lumandang lopo musoneh fi uyubin nikahi ing dalem pira-pira aibe nikah al-mutabita kang netepake lil iyari maring permilih iki ing dalem nikah ana aibe nikah cacat dalam pernikahan ora sesuai tur entuk dibalikke pakolan oleh ngucap sapa musoneh waturan bulan dibalikake sapa almar'atu wong wedok ai azam jatuh tegese bojo wedok di khamsi uyubin kelawan lima pira-pira aib utawa celo ada 5 cacat kok ana wong wedok salah sijine ana 5 iki entuk dibelekke ahadura utawi nomor sijine khamsah iku bil juduni sebabe gendeng sawa oni ku padha uga adbaka utawi ento jelas
Al-taqatta'a utawa putus-putus dalam arti edane dan sing seterusnya utawa edan umat. Karena wong edan iku edan sing seterusnya, ana edan iku edan sing umat. Wayah-wayahan umat itu bahaya duwe bojo ngono. Edane umat ngono anake ganteng ora nyamari. Bahwa bil junun lho mek awake dhewe bingung kok. Kok dekne kan ora sadar nek bojo. Kuwi yang pertama. Wong lanang iku turadul mar'ah untuk mengembalikan wong wedok yang pertama dengan dasar iki. Jelas. Pak Moroja nuli metu apa al-ihma'u ayanan falayas butuh ora tetep iki kelawan ihma apa al-biyaru pemilih bifaskin nikah ing dalam urusan nikah. Jadi gerijine sing protoli ngoten iki. Budak ini bahaya. Jadi penyakit itu bahkan bisa nanti menular. Kalau penyakit ngono kuwi lara ngono niku hidup-hidup gerijine protoli. Hidup-hidup angane iso protoli, iso protoli boleh untuk dikembalikan. Yang nomor 3 masalah sudah yang nomor 3 iku diwujudil barosi. Wujudnya penyakit belang. Penyakit belang. Baya kali albaros iku baya tur putih. Putih-putih bil jildi. Para raja nuli ngecuali ake sapa al. Kalau raja nuli terkecuali apa albahku. Panunan belang itu beda, ya mah mirip tapi itu berbeda. Nah panu itu kan mergo jamur bakteri. Nak baros itu memang kulitnya wis berubah, wis ora iso balik neh. Tapi nak panu itu iso ditambani. Wa utawi baku iku mah perkara. Yughayyiru kang ngerubah apa mah al jilda ing kulit. Min wiri idhabi damihi saking seliyane ngilangake ini getih jildi. Nah, bangunan itu orang ngilangi getih, tapi memang ada bakteri dan jamur. Falayas butuh mengkoran tetap bihi kelawan baku opo al-biyaru permilih. Iki ono permilih bebas meh balike kena ora kena. Warong diutai sing nomor 4 iku biwujudir rotaki. Kelawan wujudnya buntune daging dalam arti ten mriki rotak iku ning werjine ana daging sing nutupi sing ora iso dadekake kuwi mau bakal ora iso mlebu ora iso jimat. Kuwi entuk dibalik-balik misalkan wis jimat ora iso mlebu lan apa ngali-ngali yang daging iku entuk dibalik enten apa nang enten sing model ngoten iku tapi itu sangat langka. Tapi tujuannya nikah kan wingi didhawuhake ning awal ning babu nikah itu tujuannya akdun jamun wati akad ngumpulake keluarga lan apa wati. Jadi wati dari jimat lah konone iso mesti. Nah ini makanya warrobiu diwujudin roh. Ono daging sing dadekake ngali-ngali utawa yang memang perjinin itu ada kelainan. Wa wa utawi rotak iku insida dumahalil jimai. Dadi buntune panggonane jinak bilangnya sebab daging. Ono daging sing nutupi. Nah, nopo enten yo enten ngomong. Jadi ono pembahasan ini pasti ada yang pernah terjadi. Kalau dibahas begini, maknanya rotak niku bahwa insida mahalil jimai bilang ketutupan. Dia ora iso mlebu ning ketutupan, kebuntu dalam arti. Mudeng dhewe lah, gede kesini.
Wal khamisu sing nomor 5 iku biwujudil qarni. Iku biwujudil qarni sebab onone buntune balung. Bisa nak mau rotak iku verjine ketutupan balung, nak korni iku verjine ketutupan, nak rotak iku ketutupan daging, nak korni iku ketutupan balung. Ya malah loro kok kali wong lanang. Dengan dijima kok malah kena orang kudu dan malah kena balung. Napa enten yo enten ngoten iki. Wa utawi korni iku insida dungahalil jimai, dadi kebulune panggonane jima diatin sebab balung ana balung sing nyogrok ngono kuwi. Jadi lebokke ngoten niku terus tugel dakare ora ngerti. Utawa campur kabeh ora malah ya terus piye? Ya kuwi liar seperti itu. Tok beleke kena, tok terus kena misalnya wah sensasi ngono kuwi ya piye? Tak ora apa. Waham kami air ada kang liyane apa mah hadihi ikilah hadihi uyuba ikilah piro-piro air kalbahori kaya dene buajene abab iki ora masuk wasunanulan wapake utawa wujute kelek iki ora masuk ning dalam biar iku layas buturan tetep di kelawan apa albiar pemilik kuwi aib manusiawi agape apa ben terus kae ambune ke kecut lote ambune bajing kuwi ora retok Mas. Pegangnya tak beli untuk ngono tambune bulan sepol iki. Garwane kok mentat-mentot kowe wong wedok kok menutang lho. Ngono kuwi ora masuk, sing masuk iku ana 5. Sing pertama iku mau mergo anane apa sing nomor 2 mergo kena penyakit napa juga iku apa mau sing nomor 3 mergo kena penyakit sing nomor 4 mergo rotak iku apa sing ana daging nutupi farji. Sing nomor 5 korni ana balung sing nutupi farji. Nah liyane kuwi ora. Napa orang juga apa kambune diangkat kumone anak turu kumone yang laku tekan rambut nganti aku ngalutu ana lha kuwi ora entuk. Kaniki wahyu ratulan ditolak sapa arrajulu wong lanang aidon halin ai azauju tegese bojo lanang. Nek mau pembahasan wong wedok saiki sing lanang. Birom sapi uyubin kelawan 5 pira-pira cacat. Nek wong wedok 5 wong lanang ya 5 bil jununi sebab edan padha wong lanang edan. Wal juga milan lepra wal barosilan belang itu wong wedok iku bayar tolak pas atakolan terus dhisik apa maknane juga baros bagi wujudil jabilan kelawan wujude bujule zakat bujul lha piye lho napa enten yo enten to ngono kuwi. Mungkin suatu kejadian dekne ngono kuwi pas wayang cilik utawa kepikiran ngono niku. Ibu lah sing ndadekake zakare kuwi infeksi akhire kudu ditekok. Ngono kuwi terus utawa gek penekan wit ngono kuwi lah zakare mangkon ning pan ngono kuwi. Lho kan iki enten. Lho kejadian model-model ngono kan sak pirang. Kalau dekne ada insiden sing kudune zakare kuwi hilang. Wa ya utawi jadi iku kon zakari tugel zakat. Kulihi yo sakjane zakat. Tugel kabeh aubali utawa sebagian. Kulihi yo sakabehane zakat aubali utawa sebagian zakat. Nek tugel kabeh nek tugel separuh. Anak mau kan wong wedok kan
Yang pertama apa mau dalam farjine iku ketutupan dan daging. Yang nomor 4, yang nomor 5 farjine ketutupan apa baru. Ya padha ning lanang. Lha kok bujang ngene iki ora ono telonge ora ono nganune ora ono bentuk telonge ngono kuwi entuk. Ora durung ditolak ngono kuwi to. Lho karena apa? Allah itu dibahas tujuan nikah itu lil wati bil jami. Wal baqi utawi sing sekarene minggu saking jabriku mau iku dunal hasyafati ora ono ning kulo. Hasyafah iki yo pucukane kuwi lho. Helm dakare wong lanang. Ora ono hasyafah, ora medeni plintis ngono kuwi. Kagonmu normal kabeh kudune ono hasyafah. Baik bagian lilamun tetap apa kodru kira-kirane hasyafah. Paksara kali luwih warga. Falah iya monggo ora pemilih iku maujud. Kawi wujud wa biwujudil unati. Lan sebab wujude pelok. Ngerti pelok. Pelok iku ya ora iso ereksi itu bahasa sing halus. Ora iso ngene. Ora. Labi wujudil unati lan ana ning wujude pelok. Ya pelok iku basa Jawa. Nah basa sing ora sanu secara medis iku ora iso ereksi. Mudeng dhewe ora iso ereksi ora iso ngene. Ini terus itu piye? Didomil aini kelawan dibotol demain ain warga utawi unah iku ajzu zauji ambase bojolanan anil waqita dan dina. Yo ora iso apa-apa, pola apa-apa ora iso. Bojone duwandane ayu kaya kono ning arepane ora iso reaksi, ora iso ngene lho. Ilmu kumpul dalam kumpul. Besoko telu kuwati krana gugure kekuatan. Ora ono daya blas. Lha napa enten menglanen model ngoten? Enten sapiran pirang. Ana sirate kan nangenake. Sing dadekake zakar iku iso tangi. Lho napa iso? Iso zakar ya iso turu iso tangi. Bimbing krana araya pas iku bulihi ing dalem ngarepe saut. Au anatihu utawa alate zaud ayus tarulan disyaratake fil uyubi dalam biro-biro air apa al-madhkuru tekan yos ditutur apa arrohku waktul dalam arti melaporake pihak yang dalam uyub ilal qoli mari pak hakim. Jadi wong wedok sing nemu wong lanang model ngeten iki boleh melaporkan hal tersebut kepada Pak Hakim. Wala yang faridulan ora kena di yang faridulan ora kena dhewean sapa al-zaujani bojo loro dalam arti yo zaun karo zauja bitarodi kelawan saling ridho bil pasti kelawan kerusakane pihak ing dalam uyub. Karena kaya dene keterangan ya tadi kang rapi i ema apa kalamul mawardi dawina al mawar wal hilang yani al mawar lagi tetap ini dohirun nasi utawi pertelone dalil tertulis iku gila buku suloyone layan itu tapi dengan syarat iku mau harus saling ridho. Nah orang masih ingin dipertahankan dia mau belah mesti kata-kata pakai aku tetap setengah waktu. Sebenarnya model dia ora iso tegak ngene iki cocok aku padamu orang bahkan berpaling ke wong. Itu ora apa-apa wong kuwi jenenge milih pilihan kan ada dua. Pilihan itu ada dua, boleh menerima boleh tidak. Nah menerima lanjutkan tidak ya cari yang berjumlah kok repot. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma